Lah. Lapo kon niku? Kate melarikan diri nanti. Lah lapo aku melarikan diri? Alah, Kak. Diterusno masalah wingi. Oh, wis kalah ya kalah. Lah apa kalah? Kon ku ape ngejak toto napa maneh kon gagal blek apa-apa. Bojomu wis tak sirik. Omahmu entek. Anakmu wis gak eno. Ape toto napa maneh? Gak totoan ngono-ngono, totoan gendongan. Asih mbek totoan bedak napa? Bedakan wis kon kalah. Lho, lak biyen kalah, tapi saiki aku wis kulak badan akeh. Badan napa? Wis gojok badan lho. Lho sembarang kan sut ngene. Sembarang sing menang digendong. Ya wis. Ayo. Nah. Ah, menang. Lho. Kok sida? Kene, kene. Wah, enak rek. Wong enak mbengi kok menang iki. Lho, kan kesuwen ayo. Hah, ah menang. Yo. Menang. Lah, dor. Kesuwen kon mangga Mas. Ngene. Aku ngene menang kok. Kok gak tape ketok ya, Mas. Kau wasel bos. Leh, gak. Wayang gendong kok. Eh, wayang gendong. Pintelu eding. Pintelu dang. Nang. Nah, dorong. Karena apa sih? Eh, ngene. Lah ya aku ngene. Oh iya. Caket tok kon. Sawangane kiri, menteri kancane kiri. Bawa gele bos. Gak. Wayang. Lho, apa ngene iku gak ono? Menang. Ha, menang aku. Duh, pancet podo. Gak, oh kok ngene-ngene kok. Kenapa? Ngene. Menang iki. Me menang iki. Oh, menang iki. Menang iki. Hop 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 hop. Leh. Wes selebut. Kesel apa wong sikil mok situk tok kok. Lho wis kene. Gendong kaya aku mang lho. Ya kok ngene ta? Nah, sing apik. Lho, ngene muburene lho, ngene lho. Oh, kon mok sisik tok. Wis saiki kon tak gendong sak keselku. Ya. Siji tambah siji piro? Loro. Oh iya bener tak gendong. Nah. Kuwesel bus. Dorong. Lah kok lamune tak gendong tak keselku. Lah kowe wekel. Nyene wis kone iso badhe-badhe aku iki kon tak gendong teko kene sampe teko nggone Jomplang. Jombang. Ayo Jombang. Ya kan kok Jomplang. Lho kliru. Ayo. PT 7 ditambah 3 ana piro? 10 salah piro entek lho kok iso petik 7 tambah 3 la iya kok iso entek petik 7 ditambah garangan 3 het dipangan gak bentek. Oh iya ya. Iya lho he keliru sing gendong iku apa aduh ana garapan weh gelungane sak mono rek. Mendanian gelungane. Ah. Tapi sayang. Apa? Gak duwe rung. Tak duwe rung ya apa sih? Gak sundel bolong iki. Wah, sundel buntu. Dek. Dek. Dalem Mas. Aku garapen, Dek. Sing apik to. Lho, tak kon garap suaraku. Oh. Ndi kene, Mang? Oh, iya. Nyanyi dek, enak dek. Gak pas aja pas sampai aku. Arek iki metu kukule. Berarti ya wes. Sopan. Lha apa gak sopan? Lha apa kon ngene-ngene iku? Heh, kon melok ae. Lha apa aku nira kon? Arek kok manis ngene. Edih. Anggem kacang. Kena ya, Pak. Merucut rene. Nyanyi ya. Ayo sing enak. Ayo, terus.